Hello purun, investor lan pedagang. Ing kontak karo sampean Sistem Guru Markets. Kita miwiti karo informasi ringkesan babagan perusahaan. Yen perlu, sampean bisa ngaso. Disaranake sinau kabeh paramter perusahaan kasebut kanthi luwih jero. Kita bakal katon ing pratandha utama organisasi Elme Communities, ticker ELME. Review iki digawe nggunakake data wiwit 12 April 2025. Miturut klasifikasi Guru Markets, organisasi Elme Communities kalebu subkategori Accomodation, 50 perusahaan jupuk bagian ing comparison lan iki banget wakil. Kita bakal nimbang pancasan ing pesenan menyang mburi video iki. Asil saka kanggo perusahaan minangka nderek minus 5,5 saka 10 terms. Asil rata-rata kanggo subkategori punika 1,9 terms. Yen katon banget jembar ing kabeh pasar minangka wutuh. Sampeyan bisa ndeleng menawa skor rata-rata kanggo pasar saham total yaiku 1,9 poin. Marang skor minus 5,5 terms kanggo perusahaan Elme Communities. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Elme Communities lan saham subkategori. Kita bisa ndeleng sing liwat 12 sasi saham Elme Communities nuduhake dinamika 3,7%. Marang dinamika rega ing subkategori minus 10,4%. Iki ora ngomong apa definitively, nanging perlu kanggo njupuk catetan saka kasunyatan iki. Kapitalisasi pasar perusahaan Elme Communities punika $133 sen miliar. Lan kapitalisasi subkategori yaiku $307 miliar. Elme Communities duwe bagian 0,432% lan minangka salah sawijining perusahaan cilik ing subkategori kasebut. Kapitalisasi neraca perusahaan yaiku $107 sen miliar. Kanti kapitalisasi neraca subkategori $83 miliar. Elme Communities nuduhake 1,292%. Wis digawe comparison saka enggo bareng dikuasani saka pasar lan nilai buku, kita waca ing ngisor iki. Nuduhake Elme Communities ing subkategori nalika netepake nilai pasar 0,432%. Kapitalisasi neraca iku 1,292%. Sing 199% luwih saka bagian kapitalisasi pasar saham. Taksiran saham perusahaan saka pasar lan kapitalisasi imbangan ing subkategori apik 1 titik. Utang organisasi punika $0,69 sen 9 miliar. Utang kanggo nilai buku punika 65,3% saka usaha. Asil ing tingkat utang perusahaan, tolerable, 0 terms. Imbangan rega saham perusahaan kanggo laba yaiku 0. Kanti rata-rata kanggo subkategori 21,9, sing luwih elek tinimbang ing subkategori. Taksiran rega pasar perusahaan kanggo indikator media WI ing comparison karo perusahaan ing subkategori, banget ala, minus 2 terms. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi minus $13 mayuta-yuta. Pangentukan mangsa kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Lan iki arang banget ala kanggo prospek perusahaan. Taksiran saka media WI samestine ing comparison karo perusahaan ing subkategori, ala, minus 1 titik. Nilai perusahaan kanggo rasio revenue punika 5,5. Rata-rata ing subkategori 2 punika 175% luwih dhuwur tinimbang ing subkategori. Taksiran pratandha rega ijol-ijolan kanggo revenue dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori, ala, minus 1 titik. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $240 mayuta-yuta. Revenue mangsa kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Kang ala kanggo rega perusahaan. Taksiran prakiraan indikator revenue mangsa dibandingake karo pratandha ing subkategori, ala, minus 1 titik.
Wates dodolan minus 5,5%, karo rata-rata ing subkategori 9,3%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 14,8%. Asesmen untung ing comparison karo pratandha ing subkategori tolerable minus 0,5 terms. Pangsa perusahaan ing babagan jumlah karyawan ing subkategori yaiku 0,046%. Sing 839% kurang saka bagian kapitalisasi pasar. Lan iki nggambarake beda antarane nilai pasar perusahaan Elme Communities, paling kemungkinan kanggo revaluation. Jumlah ibu kutha pasar saben pegawai organisasi padha karo $5.202.000. Lan kanggo subkategori iku $556.000. Beda antarane rata-rata subkategori lan indikator organisasi yaiku 835,6%. Taksiran jumlah ibu kutha saben pegawai ing comparison karo pratandha ing subkategori tolerable 0 terms. Jumlah bati saben pegawai minus $52.200. Rata-rata ing subkategori $25.400. Lan beda antarane rata-rata kanggo subkategori lan indikator perusahaan yaiku 105%. Taksiran bati saben pegawai dibandingake karo pratandha ing subkategori tolerable minus 0,5 terms. Revenue organisasi saben pegawai $949.000. Ing subkategori ana $274.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 246%. Ngira-ngira revenue saben karyawan individu ing comparison karo pratandha ing subkategori tolerable minus 0,5 terms. Volume transaksi cendak 2,4%, karo rata-rata kanggo subkategori 3,9%. Iki minangka indikator resiko remet cendak. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 32% kanggo perusahaan Elme Communities. Ing subkategori, tingkat resi 14 41%. Teknis, makalah subkategori dirating luwih dhuwur tinimbang Elme Communities. Rega saham perusahaan saiki udakara $15.06. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $18.99. Prabdan antarane rega saiki lan ramalan konsensus kira-kira 26%. Ayo menyang meja pesenan, sing kasedya kanggo sampean, link ing komentar pinnet. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan sadurunge digawe ing mangsa diwenehi dening informasi lan sistem evaluasi referensi guru, markets. Akses menyang meja supaya free lan free, link ing komentar pinnet. Adhedhasar analisis sekuritase Elme Communities. Sistem referensi valuasi saham guru, markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Buka pesenan kanggo tiba ing rega $15.07 saben saham. Pesenan iki dibuka amarga kasunyatan sing perusahaan wis regane rada kurang. Pambiji perusahaan ditindakake adhedhasar model penilaian indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 13,81. Mandeg mundut disetel ing pukul 16.33. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut. Banjur pesenan kasebut ditemtokake kanthi mandiri adhedhasar asil sesi dagang tanggal 12 Mei 2025. Utawa ing dina dagang pungkasan sadurunge tanggal iki. Ticker STIH bakal dadi pesenan tuku utama. Video ing menehi hasil utama wis diterbitake ing saluran iki. Ing kasus nutup samubarang pesenan, utama utawa wawas. Urutan ngelawan ditutup ing rega nyata. Matur nuwun kanthi sanget kanggo nonton video iki lan gunakake sistem bantuan guru, markets.